Aja ngono S1 S2. Menika menempuh S2. Nah, cukup jejero niken. Sing SMA semono, sing S2 semono. Makanya minum peninggi badan, tumbuh itu ke atas bukan ke samping. Sesuk tekan omah kowe ngombe obat tinggi. Ben modar. Sindene. Ben modar piye ta? Aku teko omah ngombe obat tinggi. Berita viral. Sinden Ki Bayu Aji ngombe rondap. Kok rondap ben dhuwur rungokno niken. Obat tinggi. Obat tinggi. Obat tinggi ning kasur iki kon ngombe gak mati aku. Obat penumbuh badan maksudnya. Penumbuh badan apa penumbuh kalsium? Badanku wis tumbuh iki samping. Tapi kan maksimal iki sakmene. Ngene. Kowe mangan pupuk. Ya lak kandhane. Pupuk napa? Yo urea apa pupuk kandang, oh nyatane nek kowe dipupuke saya dhuwur. Iya. Oh iya, dhuwur aku ketemu Tuhan. Iya. Rumangsaku kok nek pancen ora senengi yo wek ana layang. Alah. Ora tak umumke masjid sesuk mbokane. Iya. Mbak Niken. Dalem. Wah, jan alhamdulillah. Saiki saya kondang. Pangestune, Mas. Sing penting hati-hati, saya dhuwur, saya banterangine cahayu. Nggih, Mas. Heeh. Gentari? Dalam Pak Bayu. Wah, kowe nek ngono iki ya ora nganti. Nek ora tak bage kok kaya mesake. Ha iya. Nah, kok patung. Ora, aja nesu to. Ya, nek kowe iki ya pancen adikku sing ayu tenan. Kula iki mbuh trae. Heeh. Ya mong siji. Pripun? Besok brengose cukuren sik. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong wow. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong pancen umur sak ngisorku kabeh kok ya. Sing sak dhuwurku ki mung Eka kuwi. Kuwi barakane si Mbah. Barane sinten? Mbahku. Aku mbah canggahmu yo. Terang kowe iki barane budar sini yo. Dhuwure Mbak Dar lho kuwi. Lah, Mas dhuwure, Mas. Dari sini mbien sing nyanyi. Kuwi canggahku. Sik Mbak Canggah iki niken ben anu sik. Iki ana sing ngersake Kusuma Wijaya. Nggih, yo. Diaturke sik. Ben diaturke Mbak Niken. Ya. Gentari ning kono anu nunggu arep Mbak Tati. Gentari iki bedani karo kanca-kanca kok. Bedani apa? Momen nek datang transit menika ibu-ibu budar sini sholat. Iya. Ada yang membersihkan wajah. Terus ada yang bersih-bersih. Ada siap-siap dandan. Iki menjabuti jenggot saniki pun rutin saniki. Benadi rutin. Ajeng makeup niku saniki pun. Aku munggah sik brewokan kok dikira aku ki apa. Lho malah sangar. Sangar piye? Kon ngewangi tri kuwi lho. Ora. Oh, wis tri. Mas keroke. Masa kowe ora diduh tri bojomu berjalu lho tri. Bojok berjalu kok pitik. Ayo sing ora gawake boding ayo. Yo, Kusuma Wijaya diaturke sik. Monggo Mbak Niken Salindri. Monggo yo.
Ngono kuwi lho, Kak. Pripun? Nembangi di luar kepala ngono kuwi cakepan ora kok jer tolah-toleh tekon kancane ae. Mulane kula nggih sami. Apa? Toleh-toleh ya wis di luar kepala ilang. Yo nek kok makin diapalke. Kula pun apal nek kadung munggah panggung lali kabeh. Ibu sibuk. Mbah Canggahe sibuk apa nek? Oh, kena ya. Ayo jenenge saiki kuliah kok le. Ha iya. Nggih, ya muga-muga anu apa kuwi jenenge ndang rampung kuliahmu ya, Kak. Amin, pangestunipun. Ndang mlebu SD. Heeh. Mas aku bar kok dhuwur terus mlebu SD to. Iya. Anu, Mbak Ayu rene sik, Mbak Ayu rene. Ayo rene. Ayu rene. Malik pelok aku tak nyuwun bajing loncat. Engko gen dibeksani Mbak Ayu karo Mbak Niken karo Gentari boko siji. Nah, karo Ika, karo Ika. Ayo. Iya ya, wis tak tenang wis. Iya. Ayo. Aku kanggo iki. Yo. Melu joget ya. Intro cantrik. Ayo saka Saron iku sing tetembangan Mbak Suci sik. Mangga. Iya, Cak, diaturke bajing loncat. Kaya ngapa? Mangga yo. Diaturke. Mangga yuk. Cici ya. Mangga Mbak Cici. Ayo.
hebat. Piye Kak? Aku kok seneng delok jogetmu. Apik tenan jogetmu. Nggih, manuk kula belajar kalih Gentari jogetan banci loncat niku mah. Kula bajeng loncat kok banci loncat. Bajeng loncat lek sing ngajari Niken. Lek sing ngajari Gentari ya banci loncat. Beda nek aku lek ngajari. Ngajari lek mudhun kudu ndase sih. Ndasmu dhewe iki. Mas yo aku cilik aku kakakmu. Das. Kakak iku dune sak dhuwurku. Lah nek aku kowe gorek sak kelekku ngene. Lah aku yo ning dhuwurmu. Endi? Ndase kanggo rek. Anak Mbak Tatin ngono. Iya. Acara banci kicat-kicat ayo. Nggih, Mbak Niken meleren sik. Ayo, saiki lintang asmara Mbak Tatin. Ayo. Tak duetke karo sing dedeke padha. Sinten? Rinto harap ayo. Ayo sing nyiter, ayo. Ayo, monggo kene Pak Rinto, kene. Ayo. Pak Rinto jemeneng kinurmatan sampak. Gayane ngedoh, adate anggere langsung nyedak lho adate ora usah pakai woh to. Kayak ono mik awas. Ya, Kak, kowe jajare Pak Rinto kono. Ya, Pun, niki. Anu dirangkul pundake Pak Rinto. Wah, jenengane lho. Dah ngono. Masa arep pasangan arep ngangkul dak menek. Kaya wit dirambati tekek ya. Mbak Tatin. Iji. Kok kocek to? Iku ngerti kok terus karo guyu. Nganu ha niki jane. Niki mbok luwih gedhe enten mboten. Gak iki isuk malah mengkeret kok. Ojen bener jane biasane nek wonge gedhe iki malah cilik ya. Apane? Anu kupinge. Kupinge. Nganu jempole. Mang gandeng Pak Tatin, mang gandeng Pak Tatin. Mas Bayu, Ngapa? belum tahu dia. Gayane disubari Pak Tatin itu. Apanya yang belum tahu? Jempolannya dong. Makanya ini kita berduet, aku biar nanti bisa melihat jempolmu ya. Oke. Delok jempole. Iki jempol gendruwo. Lek tak sak tangan jempol kabeh. Ayo dibawani sik Pak to. Ayo. Kiraku kowe tan citra. Ayo. Ngerti Mbak Tatin dulu kok koyo. Ya, wong sakmene gedene kok ya dinggorke lho. Kiraku kowe tan citra. Ku jare gandrung apa adan kok. Wah. Tangan iki yo nyekel apa. Mboten tahu gandrung, Mas. Ya mulane saiki dicoba to, saiki coba. Asirna sumbare belum tahu dia. Nah, bab gandrung niku dereng natene langsung tes ngoten. Langsung tes apa? Tes mati? Tes apa? Ya aja lah. Sing fokus karo Mbak Tatin. Iya, kalau duet itu muka sama muka harus bertatapan. Nah, di wajahnya tatapnya Iya, Mbak Tatin. Nek karo panjenengan cek rada nyambung, Mbak. Lah piye? Wajah karo wajah. Heeh. Lah kene. Ya. Wajah karo Unyel-unyel. Ayo coba. Kiraku kowe tan citra. Cek tak aku ngepaske mripate iki jane madhepe ngendi ngono. grogi, Mbak. Iki kok diceklit terus ya napane to jane. Jane ngomah jane ya sakmene lho jane. Allah. Kaya. Masa ya padha ngomah to. Lemune niku lho, Mbak. Nggih, mesti kan ya ana bedane. Muga-muga bojoku ora nonton. Lah ngapa? Nek jenenge Nonton ya ora apa-apa, Iya, santai seniman- saja. Seniman itu harus profesional. Nggih. Oh, nggih no. Wayah Nek kene iki wis ora karo mbok bojo. Nggih, betul. Ya ta? Cocok. Ah iya. Ora usah wedi, Pak. Mas ya bojomu gedhi keker, lemu kimplah-kimplah sikile papat kuwi. Ora usah wedi. Oh, sapi kuwi. Kasih pilih papat. Ayo. Marga suwe angel ni Rawani ngematke meng
lirik ngene njuk balik rono, rene njuk rono meneh. Nek gelungan wani ngene nek. Lah. Jek maksudnya gelem karo iki ne tok. Wah niku suami Sulika kok Mbak Tati niku. Piye? Suami apa? Kok saged. Ah iya no nek ning omah iki waduh sing putri mengkarek lenggah wah Pak Rito iki jan isah-isah ngepel. Oh, nyapu. Wah, ya nyapu. Iya, dadak bengek ya, Mas. Ah nggih, kancane oke. Contohnya. Heeh. Ora live. Heeh. Yo. Tur sing garbeni gak sing wedok kok. Ngopo tok? Tak kleru ngisor engko. Kaya wong garbeni. Kuwi menteng tukul bledung ya. Iki pamong garbeni, aku iso menebak ki anak lanang wedok. Lah piye? Tenan to, Kak. Oh. Babasan. Layang kilawa mah ruta. Suarane apik, wayangane apik, putrane pengarang lagu. Wah, jane lho. Ya ping tekon rada elek. Aja ngaku. Aja ngaku. Sesuk tekane meruput. Iya. Ambal-ambal angen teni. Mang canda ora apa-apa Mbak Tati. Kula wedi. Lha napa? Saestu. Yang sing dicandak sing endi? Lah iki mawon. Kene lho, nyandaki pentile ning kene iki. Ana pentile bareng. Mbok cabut. Ya carane ngene. Suwe. Tak foto tak kirim ke omah. Betul napa saestu. Nek nyonyah kula niku santai kok, Mas. Oh nggih. Malah ngakon nek teng griya nika kok. Kuwi anui kaya kanca-kanca kae ngoten niku. Kanca-kanca ki ngopo kok kanca-kanca ra ngopo-ngopo kok. Wis sosok wonten lho jenengan ki ya. Oh. Ya tas apa kok kancane. Ora setel jenengan ki. Kancane alim-alim kok. Ayo. Wes. Men, antri ngamu. Jenenge Men to, Men. Boten jenenge Ahmad Ngatimin ngono. Ngono nek sing nyanyi Mbak Tatin kalemu Bagus caper kowe. Iya. Bareng ora. Wis suwe angen teni Kok tetep ra dimatke lho aku. rasaku hangantu. Ngematke iki mukane jangan yang lain-lain. Ya bukan no. Oh. Kok kaya sing dimatke kok liyane. Hantu. Perkenalan dulu ya. Nggih, siap. Iya, sesuk nek kerep ketemu ki cek. Jane kerep ketemu, Mbak. Nggih napa? Nggih, ning tenan lho. Dalam angan-angan. Ah, mboten. Sosok kula derek sinten ngetos Mbak Tatin bintang tamu ngoten niku. Oh, jin apa? Kula berarti sing lali kula. Nggih. Oh, berarti. Malah kula ireng dadi lali. Sampeyan pokoke anggere nek krawitan kok metu ke pondokan dituntun ya Pak Rito niku, Pak. Dadi mang titene. Saged. Ayo. Wis suwe tak enteni rasaku hangantu hantu. Wah, Karo megol barang. Mas kula sok los ya, Mas. Iya. Suarane maksudnya. Iya, iya. Karo megol aku melu megol ngene. Coba balik nih. Nyetrem. Hantu. Ora megol kok nang aku megol kok. Nah ngono kok. Alah, wis Mas. Aku katut. Pijar krungu semaya elinga yen tak enteni kledang-kledang lakae bocahe teko. Pun Mas, pun. Uruk ampun piye kok. Ampun. Kok terus.
Ojo lagune wae urung kok. Lah iya, masa guru sedilit empun. Ya sing suwe no. Ra sembodo karo gedene. Lah iya. Kaya kanyang-kanyangan ayo. Ayo. Tindak Bawa, para. bawani mboten. Wes. Oh, wis. Meneh, jalo meneh. Oh, sami jani wanyane. Kon duet karo Mbak Tatino ketok ora semangat njaluk orgentari pe. Ketoke masuk karo kowe. Aja malah panco. Masih wonten rale ngono lho, Mas. Ra. Oh, ya ya. Ya oke. Ayo. Lho, yo Mas. Ayo. Tintingan sik. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning. Sik, Up. Senine keduren ya. Piye? Wong ayu ge sepen tadi ku Mas. Oh ya. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batinku. Bapak. Wong kakus. Sik. Hop, plasar ora le wae. Mosok wong kakus padake. Penyanyi kok mutung iki piye? Lah niku wong kakus ngoten kok. Boten. Kleru. Kakus iki kakung sing bagus. Nah iya. Oh ya. Kang Mas wong bagus disingkat dadi kakus. Oke. Yo tikus asis pitone. Ya Mas Nanda, anu saya sung Mas. Balani. Rasida. Ayo. Wajahnya kayak primus. Ayo. Priam kasetan. Noneno. Ya Pak Tuh. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batinku. Wong bagus antep marasa atimu tresnaku. Tulus jroning aku. Ngomong terus ngalih ngomong Mbak Tati. Lah niku merem kok. Lah kula ditinggal mereme. Iki jenenge menghayati. Ya Hayati gak usah merem. Kuwi kadek ya merem lho ya merem. Tuman wis ora. Kok ngising-ngising ketrah. Menghayati, Bos. Yo, lintakan Dos. Mawa, yuk. Duet Totin, ayo Rinto Tati. Ayo. Siang pan toro ratri mong eling manising ati tresnaku tansah duweni marang Satya Sulaksmi. Batinku bagus antep marasa atimu tresnaku tulus jroning
Bayu. Ngono kok pamer. Para ratri mong eling sing ati setiaku tansah anduweni marang sang Hyang Laksmi. Tresna kukinarya tanda susah joning batenku. Bakal cerna senajan nyawa otak sakarana wis tresna tapi bisa yen wis tresna ora bisa makasih Mbak Tati. Terima kasih. sama-sama. Wis tangane ora wiso iki. Pun Bos. Nggih, Mbak Tati lenggah, yo gerajakan sik. Niki disuwun kalih Pak Jun, aku tak nyuwun nduk niken. Monggo gerajakan karo si Gentari. Monggo, yo. Diaturke, Cok, gerajakan. Monggo, yo. Gerajakan. Monggo, yuk.
Fisik-fisik semayanan Maghrib jantung Karib barang Sir-siran hambik gandengan gending asli Banyuwangian Sir-siran hambik gandengan gending asli Banyuwangian Matur nuwun, sik Mbak Nika ning kono gentari lenggah kene. Mbak Eka uga-uga ten Bali lenggah kene. Yo, iki terakhir wonten sing ngersake ayang-ayang. Ayo diaturke sik. Monggo Mbak Niken, Mbak Tatin, si Dini karo Mbak Ayu. Monggo, ayo. Iya diaturke ka ayang-ayang. Monggo, menika kula kintunaken dhateng panjenenganipun Bapak Mbah Yitno saking Bulurejo Ngaringan. Oh nggih, siap. Monggo, yuk diaturke ka ayang-ayang. Monggo, yuk. Monggo, yuk. Niken. Papangaresane ati kang nandang sangiteng liyan hanya mang aku kowe lapo katresnan
Mbak Niken, Mbak Dini, Mbak Ayu, monggo salam awis satur manglipur. Kata lepas jagung pangan sami, nggih, bakune kabeh padha kecekele nggih nek nganti berlarut tak malah dadi bukane ndoro jamak.